Okay, let's go. Saya dipasrahi sinten wong tuwa jenengan. Lah malah aku lak ngiwakno Gusti Allah Mbak. Nggih mboten. Jenenge mesti pasrahno iki lho Pak, mesti gak paham. Masalah kok sampean piye-piye urusane wong tuwa sampean kabeh Gusti Allah, ngoten lho. Ini lho Pak, sampean ngene Pak. Sampean masrahno anak sampean nang sekolah. Sampean masa wis dipasrahno anak sampean melok ngurusi anak sampean mosok ngono. Iki sampean dadi Gusti Allah ngono iki contoh. Pak niki kula pasrahaken juga kula cek sekolah teng mriki lari cek jaket pinter. Sampean nak muni ngono to. Wis pasrahno gurune sampean kok melo ae ngono kuwi. Ya ora ngono pasrahno iki wis urusane gurune badi apakno bae kok digembleng dadi arek pinter dan iku urusane gurune. Dadi arek iku iso dadi pinter gak iki tergantung gurune dhewe. Ngoten lho. Lah gurune tergantung emang gurune didik anak sampean iki dididik kenek ta gak dikandani gelem belajar ta mboten. Ngoten intine. Kayak sampean ngoten niku. Setiap hari padha wae sampean cek rezeki sampean lancar, sampean duwe hajat cek nang terkabul ya sampean ojo lali kambek wong tuwa sampean. Soale wong sing dipasrahi bali lah wong tuwa wis gak enak diparani nang kuburan. Nek kaya kula gak peduli Pak, bah diomong wong bangan ngene sampean kok nang kuburan bendina terserah sing penting awakku apa kula ayem. Kok ngenteni malam Jumat iku lak yo seminggu lah masalah iki untuk masalah saiki Pak, ngenteni esuk Jumat. Masalah kok berlalu-lalu kok seneng nek ngono. Masalah iki nanti selesaino nang mari kok. Lah aku dek iki mari kok kuburan baris aku dek ditekoki tanggoku. Kok nang kuburan malah iki lapo? Ya bapak lapo kok ngurusi wong kepo sing dengan sampean iki nek umpama masalah iki tanggo sampean gelem ta nyelesekno masalah sampean. Makanya masalah iku iso mari kabeh tergantung wong tua. Wong tua bah omong piye, iku sampean trimo. Ngoten. Wong tua ada tujuan. Sampean kan mesti suudon. Gitu. Enggak masih komando-mando sale rame mek bahan. Padahal tujuannya niku sae, tapi kadang-kadang wong tua cara mendidik iki dengan iku lho Pak koyo militer ngoten niku. Keras. Sampean seumpama nggih Pak dididik dijarno wis le nah budal. Nah budal sekolah sik Pak cek HP-an. Wis tak kandhani wis gugur kewajiban. Ora budal temenan anak sampean. Sing keras langsung nek sampean gak kena kandhani dibanting terus kowe. Nggih. Sing emosi sapa akhire? Bapaknya dhewe sing gak iso ngerim. Tibane dikai amanah anak oh gak sabar. Ngene lho Le, kok sampean nganu pengen sampean duwe ngene lho Pak diming-iming lho Pak. Sampean pengen koyo ayah taga, ya pengen. Nah ya iso duwe mobil, iso duwe ngene, duwe sepeda iki sampean pengen taga, ya pengen. Nek sampean ini berarti kudu sampean belajar sing pinter, iku sampean belajar sing pinter kok iso nyambut gawe. Ngene lho Pak kok jenenge sampean iki gandengan HP iso tak biyanting susu. Sing emosi sampean lha mosok cara mendidik anak ngono Pak. Nek sampean anak sampean wani mbek sampean aja nyalahno. Iku didikan sampean carane ngono. Ya iku mang gregetan sampean anak. Wong anak iki dhewe wujude sampean dhewe sing gawe iki ya sampean dhewe, sing emosi ya sampean dhewe. Sing diturut sapa kok nek anake Mbak Lis anak kula wonten kalih kula lali. Sampean ku carane didik ngono. Mosok anake nurun tanggane. Kok ya ngoten niku. Makane Pak Arif pinter kok bolak-balik to. Bali sabar iki ten batese napa mboten. Wis dibanting emang HP-ne. Iku gak sabar. Emosi metune. Kene watese. Kene jenenge Badri Tuja. Sing batesi kan awake dhewe. Lah nggih. Makane mboten ten batese. Iso ora. Nah niki. Ya belajar.
Terus bateri 7 jam pun paham toh niki wau. Nah, iku intine sampean maca Yasin kali tahlil niku niku wau, Pak. Pokok intine sampean nek pengen grojokane jenengan gak kentekan setiap hati gak kesatan, ya iku masa mantalino awake jenengan kali wong tuwa jenengan. Intine ngoten lho. Iki juga kesatan. Duit. Mbak wis duwe sing dibahas. Lah sampean gawe iku lho bingung, Pak. Disambati anak ya bingung. Beda sampean gak enek bengsine iki yo gak nyekel dhuwit yo bingung. Kula ngandhek Gusti jeneng dhuwit niki sakjane napa to dadekno perkara nek donya. Wong nakal gara-gara dhuwit. Mbek dulure gak wawuh gara-gara warisan dhuwit. Tonggone satu sepeda motor awake dhewe gak iso ngantek di sifat meri iki gara-gara duwe. Kambek dulure meri, dulure duwe tuku iso tuku sampean gak iso tuku ya meri perkara duwe. Pokok duwe iki ndadekno perkara. Nek pengen gak dadi perkara niku wau dijadike sedekah wis ngono tok. Makanya duit ini tergantung sing nglampahaken. Nek dilampahno dadi sae nggih niku. Nggih melok sampean terus ngono lho. Nek sampean jalanno sing gak bener ya gak kerasan melok sampean duit iku. Wong duit iku wujude Gusti Allah. Jere Gusti Allah jere Gusti baguse ati. Berarti kan kudu duit iki dilakokno barang sing sae. Lah kok didalan sing elek. Ya gak kerasan. Berarti rusuhan tok. Oh gak bagus ati, gak resik atine. Lho niki wae. Lah terus pelajaran sampean ket mulai. Ya Allah ya Rahman ya Allah ya Rahim ya Allah ya Badi ya Allah ya Baqi ya Allah ya Waris ya Allah ya Rasyid. Terakhir ditutup ya Allah ya Sabur. Sedaya niki intine nek pengen rezeki jenengan paringi lancar setiap hari sampean dikira ilingo nanggone Gusti Allah dengan istiqomah. Padha kambek wong nabung lho, Pak. Sampeyan dikira wis Mbak Lis ngongkon dikira selawat takbir. Oh, apa tujuanku? Jadi Mbak Lis jadi la ilaha illallah. Rezekiku cek lancar. La ilaha illallah. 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 Niki sampean padha mek nabung, Pak. Setiap hari padha mek sampean nyemplungi duit. Nabung. Nah, berarti nek sampean dikira diuwakehno berarti nabunge sampean nyelot akeh. Iki akhirnya sampean dadi istiqomah. Sampean tujuane napa sampean pikiran? Oh, rezeki kula cek lancar cek ndang asal yatra. Lah sampean nek wis ngakeh-ngakehno dzikir, setiap hari sampean nabung sampean akhirnya sampean yo medhok temenan iso dadi wujud duit temenan. Untuk temenan. Oh, alhamdulillah. Matur suwun sangat Gusti kula sampun jenengan paringi yatra. Oh, niki berarti hasil dzikir kula niki jenengan empun jenengan ijabahi.
Dadi ngene lho Pak, sampean nglakoni perbuatan langsung untuk ganjaran. Ngoten lho. Dibayar tunai kontan langsung. Iku jenenge ganjaran. Ganjaran yang di dunia wis nerima ganjaran. Lah sampean gak nerima ganjaran bendina gak bingung, gak iso tuku bensin, gak iso blonjo, gak iso nyukupi kebutuhan anak bojo. Niku jenenge ganjaran. Berarti hasilnya napa? Dikirin jenengan. Balik lha aku nek dikir iki wis diterima ta durung ya mbek Gusti Allah. Lah kok teko. Ya buktine sampean bendina iki lho. Iki hasilnya dikira sampean. Hasilnya ibadah jenengan, perbuatan jenengan sing sae. Balik lagi masa dina gak ada duit belas rezekiku seret. Lah sampean sedina iki nglakoni apa? Perbuatan sing sae napa mboten? Ngrasani wong ae. Apa kepo ngurusi wong? Suudon nenek wong. Terus difitnah mau mangkel. Rugi sampean ngurusi ngono. Sing diperlokno dudu iku. Di donya sing tak perlokno setiap hari aku gak kesatan duit wis ngono tok. Wis tak jelas sak jelas-jelas. Aku lah bolak-balik nek masalah ora usah bingung, ora usah diurusi, ora usah bingung wong iko. Sing penting rezeki sampean iku lancar. Ngono tok. Wong gur digawe cerita ae lho kok ya bingung to. Akhirnya sing sumpah iku lho sampean dhewe wong jirine dikongkon setiap hari ngresiki ati. Resiki ati bahasan ditekakno wujude Gusti Allah, wujud sing ditutur sampean pangkling. Akhirnya ngurusi ngene lho Pak, cara sampean nanti nang Surabaya ndek tungklo rek gak budal-budal. Wis ngono ae. Ndek kono ana kecelakaan. Lah wong kemang sapa to? Wong kecelakaan. Lah wong kemang wong disampean urusi. Iku duduk dulur sampean dutungan ya wis gotong wis diurusi. Lah wong kemang kok iso kecelakaan iku kok arah ndi? Kok anu iku dulur sampean. Ya wis ora ya wis kok diurusi. Akhire kanca sampean saka Surabaya sampean jek somben tekone. Ngomongin niku. Komandan sik kita kok. Nek Mbak Api, nek Pak Arifin niku ya ngono. Wis ora Mbak Api ki tekok nanti ya. Susah penumpange sing dikongkon nrimo telepon. Iku ndadekne perkara. Lah iku Mbak Api nek cemburu terus piye? Lho kok ada wong wedok nek kono. Sing gregetno iki sapa? Nah. Wis ora saya wedok iki gampang anu palak dijarah. Makanya saya akan bisa terima toh. Sing di omah iki sama ya sampai di endi toh, di gini. Kita budal jadi kok iya itu kuno. Saya gregetan. Budal urung tak kayu mulai jam piro. Saya gregetan wis kono. Ki bojoku terimoan lho. Penumpange lho Pak kan nerimo sampean niku. Oh gak dadekno perkara to ngono kuwi. Makanya Mbak Api tak ulangi, sampean ora usah bingung Mbak Arifin, wong iki wis ngono kuwi. Sampean ngelu mikirno. Pokoknya sampean ngaji di kene akhirnya belajar cuek kok Pak Arifin. Berarti sampean durung memahami bojo sampean, wis ngono tok. Iki cerita kok. Terus sampean setiap hari ini kuat ke Asmaul Husna. Jadi setiap hari aslinya gak angel Pak. Oh, awake dhewe iki setiap hari jarine awake dhewe iki nenggone terminal terakhir. Terminal terakhir iki awake dhewe setiap hari terminal iki gur dikon mampir ngombe. Sama nek terminal iku terminal mesti golek ngombe ta golek apa iki diluk. Lah diluk iki dige kaca iki lho CCTV bendina iki direkam Pak. Direkam iki lho sampean dan cepet-cepet ndang lakoni perbuatan sing apik lah kok. Ngurusi tanggane, ngurusi wong iki lapo ngurusi. Iku lho. Wong dikare CCTV iki dipasang setiap hari. Nek ngono garek muter tok. Iki lho kabeh wong ku wis eruh. Kejek jaman cilikane awake dhewe sampe gedene sakmene wis tuwek-tuwek iki lho Pak. Ngerti kabeh iki awake dhewe iki
awasi Gusti Allah 24 jam iku gak enek wong gak ero Pak. Tapi prakteke tetep ngetutno hawa nafsu, tetep enek ditokno wong emosi, dilokno wong gregeten ya tetep akhirnya tetep praktek. Sing angel iki praktek. Aku yang ngono. Iya wis ero. Kan anu gak nih, kan ngaken iya wis lah iya yo nih. Praktekmu lho piye praktekmu aku. Makanya sing angel iku praktek. Lah carane Gusti Allah ku yo ngoten niku. Kok dhek iki gurung paham ditekakno meneh, gurung paham ditekakno meneh sampai sampean paham. Kok iki dhek ini. Sepeda wong iki pancet ae gak liwat-liwat. Aku iki wis gak seneng ku gak seneng ojo liwat ngarepku wae. Lah carane Gusti Allah ngono ya jenengan sampeyan iki paham ono iki lho aku karepe Gusti Allah iki ngono lho. Wis paham kok sing liwat iku wae. Aku gak paham-paham lek iki aku kok gak gelem ngasih blas tetep liwat terus. Jadi benci benar-benar cinta. Gak seneng mbek wongku, ditekakno terus, Pak. Carane Gusti Allah ngoten. Aku kan dadi wong gak seneng wong iku pancet diliwat ngarepku wae. Lah carane Gusti Allah ngoten nih. Cara tujuane Gusti Allah apa to? Tujuane kabeh iki pahamono sifat-sifatku kabeh iki lho. Aku iki lho jere la ilaha illallah ya iki wujud-wujudku kabeh iki lho pahamono nek iki aku kabeh. Kan gur ngono to. Lah kok sampean sing nopo gak terima jengkel gregeten jadi guyu tambah Gusti terus awakmu gregeten mbek sapa diwalik ngono terus piye iki kan jenengan lho malah ngono akhire lha wong aku sing kei rezeki awakmu malah mbok gregetene pomo rezekimu tak sumpet piye lho iki sakmono diketokno lho sampeyan iki lho gregeten mbek sapa Gustine sampeyan dhewe lah kok digregeten iki lha iku wujude wong iku wong dikandani sapa wae sing dipethukno sampeyan kabeh iki wujude Gusti Allah satu kesatuan nunggale sampeyan iku dikenguji sampeyan dhewe lha kok pangling ngwasi wonge eman ati sampean kula iman gawe ngurusi sing gak perlu-perlu. Wong awake dhewe wis ndek terminal, Pak. Terminal iki salak budal. Bis iki salak budal. Nek sampean ketinggalan bis terus piye? Ya ngenteni bis selanjutnya. Terminal iki salak keri, Pak. Salak keri. Iki nang cepet-cepet awake dhewe iki nglakoni perbuatan sing sae. Banyak wong piye aja dilokno kabeh iki aja Gusti Allah. Gusti Allah ki enake teng mriku ngoten enek Pak Ripin dhek iki enek wong mendem Pak Ripin tak dadekno mendem dhek iki wujude Gusti Allah ning gone wong sing mendem iku mang Mbak Risa nek Pak Ripin mendem apa tak jarno lah iki sampean berarti Gusti Allah nyepakno jenengan ganjaran piye carane aku ndek donya ngekeh-ngekehno nglumpukno ganjaran nyane Gusti Allah Pak Ripin tapi nek wong jek mendem aja dilekno para kenek iku Mas entenono meneh sadari nyapa enten Pak Ripin serah kula ngul Mbak Lis jerene wong mendem iki ngelu Pak jerene ya iki ilmune jere-jere malian yo saya aku gak tau ngelakukan mboten semprep-semprep ya nek iki jere-jere iki lha kena apa to lah aku dhewe mendem makanya kan gak enak toh ini juga enak sampean malah wis gak usah ngerti banget kok sampean kok nek sesek ngolorong ku ya sampean ngetekno dhuwit ora ndek dhuwit wis saiki nyambut gawe sing kena ayo melak aku nyambut gawe ndi nek kono ngene lah iki jenenge ladang amal engko nek wis ngono engko percuma nang awakmu lho terus penyakitan terus apa gak pengen nang nikah apa gak pengen nang nyenengno bojomu nang ngandung ngono lho Pak iku jenenge ngekei niku jenenge engkei gaji iku lho Pak golek ganjaran ya iku mang jenenge. Oh 10:30. Sampun nggih. Sampeyan tak bahas iso nrimo gak nutut. Engko tak bahas sampeyan tajali nang Gusti Allah. Tajali.
pun ngoten mawon. Alhamdulillahirabbil alamin. Iki pun komplit tadi wau pun mari to Nuril Huda Syamsid Duha Badri Tuja. Pun tahlil Yasin pun mantun. Oh, dereng kula buka nggih. Iya mbek sin nggih. Nah, sumben ae gak nutut. Nggih. Nek mbek Gusti Allah dikersakno. Mboten semerep nek mbek Gusti Allah apa ceritanya ganti nggih mboten semerep mung ngenten iki dadak. Acarane ganti maneh nggih mboten ngertos wis pokoke tak tutno ae sak karepe. Tanpa konsep. Nah, alhamdulillahirabbil alamin. Matur suwun sanget napa sing kula sampaikan dhateng jenengan iki sedaya atas ridho restunipun Gusti Allah. Kula ingkang nyampaiaken umpami enten kelentunipun kawula matur kula nyuwun ngapunten. Jenengan ingkang ngrami ilmu niki saking Gusti Allah niki atas ridho restunipun Gusti Allah jenengan cek cepet paham saged praktek setiap hari iki gak pangkling. Sing penting niku gak pangkling wis niku tok. Meneh saiki bahasa pemeneh iki sampean langsung kudu praktek. Gak mungkin gak praktek pasti. Ini lho Pak, sampean kira ada masalah nang oh iya Mbak Lisinan muni wae meneh berarti iki pelajaran saiki. Ngoten lho. Sampean kan gak enek anu enek wong iki ayo iki. Seman padha mek ngentai Gusti Allah iku jenenge. Apa Pak niki ngentai? Jadi Padha nggih ngentai nek kula niki. Iya wis aku wis gak seneng, aku juga seneng Gusti. Iki aja dikek ngajeng kula ta, pancen ngono. Wis sak karepku lho, sampe nyapa wong sing nyiptakno aku sak karepku tak kek ngarepku mbek gak iku terserah aku gak terima ta. Ya tetep kalah sampean tetepan. Mboten nggih sak kersa jenengan. Lah iya gak sak karepku wis karepe sapa. Lho. Angge sampean gak kegeran kula bendina ngono kuwi. Kula niki kula nyitakne kula. Jenengan pengen ngoten. Pengen apa mboten? Nah. Ya niku mau belajar sama nek pengen ngoten setiap hari belajar iso nrimo apa sing dikene Gusti Allah sampean nrimo sampean setiap hari belajar dikene Gusti Allah cerita apa ae sampean nrimo niku tok ojo ngarsulo wis iku tok jere masih kok kula pengen Mbak Lis kados jenengan iso ngomongan ya iku sih sampean lakoni sik perjalanan sampean. Soalnya wong ngeten wis melalui proses gak karu-karuan gemblengane Gusti Allah iki wis luar biasa. Wis melalui cara wong ujian-ujian sing ngantek teko ngene S1, S2, S3, ngantek S piro, Pak? Oh, S2 ting-ting akhirnya. Ngantek wis gak kuliah wis teko wis MM Bu teko ditelopo akhirnya. Kakean apa Pak titel abutan. Alhamdulillahirabbil alamin. Pengawasan yang jam 8 sampai setengah 11 niki alhamdulillah dipun paringi lancar atas ridho restunipun Gusti Allah. Jenengan sampun kathah pemahaman nambah sing wingi sing dereng paham saiki tambah paham atas restunipun Gusti Allah. Jenengan ingkang sampun rami mugi-mugi dadosaken jenengan iki ilmu jenengan ilmu ingkang barokah, ilmu ingkang sing saged damel jenengan dadosaken kerahmatan dhateng jiwa raga lahir batine panjenengan. Akhiripun matur beto ilmu kang barokah manfaat maslahah dunya wal akhirah. Al-Fatihah.